ngestokake dawuhe pepunden. Sowan ana laladan Nganjuk. Aku wis niteni marang Mbah makaping-kaping lan wis akeh dawuh saka para kadang-kadang pepunden dalang. Saben-saben sowan ana Nganjuk anane mung marem, anane mung seneng. Mergo ya pancen kaya mengkene iki kahanane sing nanggap wayang ya sregep, sing mirsani wayang ya mempeng, parandene sing bakul ya nganti pirang-pirang kilo kaya mengkono. Iya, sangat eksis ya, Mak. Wayang ana laladan kota angin Nganjuk kene. Ing atase papane jane ya ora jembar. Parandene sing kepareng rawuh ndludak nganti semono akehe, nganti semono dawane. Iya. Mula wiwit mbiyen nganti saiki wis kondang lamun to Nganjuk kuwi kota wayang kulit merga nadyan to apika dalange kaya apa, apike sindene kaya apa, bintang tamune kondang kaya apa, penabuhe kompak kaya apa, tanpa hadirnya penonton yang hebat seperti pada malam hari ini, mokal adicara iki bisa gumyak sigrak lan uga rame. Mula tepuk tangan yang meriah untuk penonton Nganjuk yang tercinta. Wah. Ngono ya, Mbak. Kaya mengkono kuwi. Iya. Pancen yen tak rasa ki pancen jagat iki saya tuwa. Bener no? Kahanane saya panas, saya sumuk, kahanane saya ribet, perkara sepele dadi gawe, kriwikan dadi grojokan, wong guyon dadi tenanan. Bener. Mula kahanan yang serba tidak menentu. Kaya mengkene iki awake dhewe gondelane ya mung loro. Apa? Siji agama, angka loro ya kuwi budaya. Ngono ya Yung. Mula yen Nganjuk kuwi piyayi kene remen ngurip-urip karo kabudayan, mesti wae ingkang kababar ing wilayah Nganjuk anane ya tentrem mergo ngerti karo jati dirine, ngerti karo tata kramane, ngerti karo uda negarane, sopan santun. Kaya mengkono kuwi. Mula ya nadyan kaya ngapa lan kepiye nembe-nembe wae iki ana informasi sing ora kepenak munggo ing pengrungu sing andadekake jagat iki saya dedrek ning awake dhewe ya kudu wicaksana anggene nyikapi karo kahanan sing kaya mengkene. Iya. Yen jaman anyar-anyare apa media sosial mbok menawa sing dihujat mung para pejabat, sing dihujat mung para seniman. Seniman iki didu karo kae. Ya, ngono kuwi. Kaya wingi kae neng Kedung Amba kae. Ya, Tanjung Anem. Aku ora ngerti apa-apa, anakku lanang Akbar ora ngerti apa-apa. Ngono iso didu karo netizen. Ngono. Lah saiki sing luwih parah meneh ora mung menghujat seniman, ora mung menghujat para pejabat, ning nganti neng wilayahe para kiai santri ana ing pondok pesantren. Wah, nganti ngono ya, Mak. Lah, mula kang mangkono nok dengan kecaman dan penghinaan terhadap kiai dan pondok pesantren yang terjadi saat ini, kita semua jangan hanya acuh dan diam. Mereka harus tahu selain seni budaya dan adat istiadat, pondok pesantren dari zaman dahulu sampai sekarang masih istiqomah mengajarkan adab, etika, sopan santun, dan tata krama. Iya. Di pondok pesantren siang malam selalu bersujud, berzikir, berdoa untuk bangsa ini, termasuk mendoakan kepada semua orang yang ada di negeri ini. Ya. Kiai bukan gila terhadap hormat, namun mengajarkan kepada santri untuk menghormati dan menghargai. Santri bukan budak atau kuli, tapi mereka diajari untuk taat dan santun. Kalau memang kita bangsa yang toleransi, mari kita hormati pesantren yang telah mendidik moral bangsa selama ratusan tahun. Kita harus ingat para kiai yang menggerakkan para santri dan masyarakat melalui fatwanya untuk berjuang, berkorban nyawa melawan keserakahan penjajah. Kalau ada manusia yang menghina kiai, santri, dan pondok pesantren, berarti sama juga menghina sejarah panjang spiritual bangsa Indonesia ini, Nduk. Kaya ngono ya, Mbak. Kaya ngono kuwi. Ya. Ya semoga-moga mligine para warga masyarakat Nganjuk tetep kaya ngene iki terus. Anggene ngurip-urip karo budaya, nglestarekake karo budaya, saya-saya magepokan karo tontonan wayang sing kebak marang tata krama lan tata susila ya, Mbak. Pancen kudu kaya mengkono kok, Nok. Lah, pepundenmu Bapak Kepala Desa, Pak Catur Totok sekalian Ibu Ika Fitri,
kagungan kersa tasakuran ya kuwi ngislamake ingkang putra nenggih anak Mas Bagus Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Oh ngono kuwi. Didongakake disuwunake marang purbane Gusti Allah, mugi-mugi anak Mas Muhammad Wisanggeni Jayaningrat bener-bener dadi putra ingkang soleh, bekti kelawan Gusti ingkang nyipta jagat, bekti marang Rama Ibu, sungkem marang guru lan uga piguna tumrape keluarga, agama, budaya, nusa lan bangsa, pinaringan kesehatan lahir batin satemah dadi bocah ingkang mulya ora mung donya wae nganti tekan akhirat uga diparingi kamulyan. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Matur nuwun uga ya Mak karo Kang Siswantara sing saka Mbulusari Tarokan Kediri. Panjenengane Kang Sis karo Mbak Yuku Nyamini sing nyatane wis akrab, wis apa ki jenenge manjing dadi dulur karo Pak Lurah Wengkal, satemah sing kepareng telepon karo awake dhewe iki ya Kang Sis kuwi. Ya, akhire gandeng aku akrab karo Kang Sis wiwit aku isih kuliah mbiyen, saben-saben budal kok Blitar arep mangkat ning Solo, mampire ya ning daleme Kang Sis kuwi, wis diopeni apa mestine. Ya, akhire barang sing ditelepon ki aku lumantar Kang Sis ora Pak Lurah dhewe sing ditelepon, aku ora wani muni piye-piye nduk. Iya, upamane sing telepon aku ki Pak Lurah Wengkal dhewe, mongko aku rung tau kenal, mesti tak gawe rega apa mestine. Gandeng Kang Sis sing paring dawuh, mula anane aku ya manut wae, ngono kuwi. Ngono ya. Kaya ngono kuwi. Sing jenenge tuna satak bati sanak ngene iki. Iya, ngono ya ya. Kaya ngono kuwi. Lah, lagune khusus kagem sing dihitanake supaya dadi anak sing becik, ngerti ya karo alamate anak soleh. Ngono kuwi. Sing nembang sapa? Aku tak nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu luwih dhisik. Wah ya, coba dongakno kudangen Bu Kesi, anakmu lanang ya kuwi Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Muga-muga dadi bocah sing bener-bener santosa lahir lan batine, lumantar ya kuwi tembang alamate anak soleh. Monggo Bu Kesi. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Intine ngaturke panuwun karo Pak Lurah Wengkal sing wis kepareng mercaya awake dhewe sak kanca supaya ngregengake pahargyan ing ratri iki ya Nok. Iya Mak, iya. Dasare piyayine ya grapyak semanak semedulur. Nadyan nembe sepisanan ketemu karo awake dhewe nyatane ling rengkuh dadi dulur nganti kaya ngono ya yo. Mula pamane ngasta dadi kepala desa nganti rambah kaping pindho utawa 2 periode wis memper wis lumrah genah lamun to gelem tresnani masyarakat lan uga bener-bener ditresnani karo sagung para kawula kabukten bareng kagungan kersa sing rawuh semene akeh no. Iya. Kabeh nyengkuyung kabeh paring panjurung pangestu marang panjenengane sak keluarga. Bener. Malah ripalungguhan iki pepundhenmu ingkang winantu ing pakurmatan ya kuwi Bapak Wakil Bupati, ya kuwi Bapak Hendi kepareng rawuh kana. Mosok. Kaya ngono kuwi. Mula kang mangkono menika wonten dawuh saking Mas Siswantara supados Bapak Wakil Bupati Mas Hendi saged bertatap muka lan ugi nyambung rasa kalian sedaya para pamirsa. Kula minangka wakilipun sedaya para penonton Bapak kasuwun kanthi sanget Bapak Hendi keparenga minggah wonten ing pepanggungan akrab-akrapan karo sedaya para warga masyarakat Nganjuk mligine Ngerjoso khususe ing Wengkal. Iya. Mila saking menika monggo dumateng Mas Hendi katuran minggah wonten ing pepanggungan. Duduk, duduk.
Wakil Bupati pinarak wonten pepanggihan. Munggah panggungi Pak Wakil Bupati sing munggah malah larsa kaya. Lah iya. Mbok menawi kersa wong menika nggih. Kula namung derek kalian dawuhipun Kang Siswantara. Iya. Mangke menawi sampun longgar mangke saged kula caosi wekdal. Heeh. Iki kejaba sowan komplit. Karo kanca-kanca Madangkara Pengrawit lan ugi Waranggana wonten bintang tamunipun kalih. Ya, wonten Mbak Lucy Brahman saka Ponorogo. Ya. Karo anakku wadon ya kuwi Niken Salindri. Wah. Yen Mbak Lucy wingi bar ketemu ning Ponorogo ning Sumarata. Yen genduk Niken kaya wis pirang-pirang sasi ora ketemu. Ki awake saya lemu, saya lemu. Saya ayu, saya ayu. Ha iya nggih. Kaya ndadi awake. Lek ndadi tur ayu kaya ngono, aku ndaku bapak utawa ndaku anak karo dheweke malih getun kok no. Ha iya nggih. Kaya modele iki kaya sak barakan malian karo aku. Iya to. Gandeng iki genduk Niken sing dinteni karo para warga masyarakat. Heeh, temenanan kok nggih. Wah, aku li nganti semono akeh kabeh ngantu-antu bintang tamu. Iya, nggih. Pun Prabu. Mriki Pak Hendi mriki. Ayo. Pinarak wonten pepanggungan. Nah. Sedaya para lenggah, para penonton nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati Nganjuk, Pak Hendi. Ya, minggah mriki Bapak, monggo mriki. Nggih. Minggah mriki, nggih. Nggih, mriki ngajeng sinden mriki. Nggih. Nggih. Nggih, monggo Pak dipun dherekaken, Pak. Jenengan nggih minggah, Pak. Nggih. Nah, nggih. Dicaosi mik, nggih. Menika Pak, mikipun, mikrofonipun, Pak. Nggih. Nah, menika nggih. Nah, nggih. Nggih. Monggo menika sampun dipun antu-antu kalian warga masyarakat panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu semuanya, khususnya seluruh masyarakat Desa Wongkal yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah hari ini hari yang spesial. Saya diundang sama Pak Lurah Totok, Pak Lurah Wongkal. Tepuk tangan buat Pak Lurah. Matur nuwun undanganipun Pak Lurah. Kula niki jarang-jarang diundang Pak kali beliau niki. Oh, saniki beliaune sibuk saniki. Oh, ngaten. Pak Lurah niki saniki sibuk. Nggih. Kegiatannya kathah niki. Ya, alhamdulillah hari ini hari yang spesial kitanan dari putra Mas Wisanggeni yang hari ini diselenggarakan luar biasa meriah, luar biasa, semua masyarakat sedesa Wongkal bisa merasakan, menikmati pagelaran wayang yang diselenggarakan oleh Pak Lurah. Tepuk tangan lagi buat Pak Lurah.
Kita doakan mudah-mudahan Pak Lurah bersama dengan keluarga, putranipun Mas Wisanggeni, mudah-mudahan putra beliau menjadi penerus yang berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Berikan panjang umur, diberikan lancar pendidikan, dan untuk Pak Lurah beserta seluruh keluarga, diberikan lancar rezekinya, diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dan khusus semua masyarakat Desa Wengkal dan sekitarnya, Kecamatan Rejoso dan pada umumnya sekabupaten Nganjuk, mudah-mudahan panjenengan sedaya selalu diberikan kesehatan. Amin. Diberikan kelancaran. Yang punya hutang cepat lunas. Buanter nek dikon lunasi utang nih. Dan yang terpenting mudah-mudahan kita semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Ya, sekali lagi Bapak Ibu kami ucapkan terima kasih banyak kepada panjenengan semuanya. Mudah-mudahan kita semua selalu bersama-sama terus, guyub rukun seperti ini terus. Salam hormat Pak Lurah dari Pak Bupati untuk panjenengan dan semua masyarakat se-Desa Wengkal. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak Bapak Ibu sedaya, salam hormat kagem keluarga yang ada di rumah, mudah-mudahan kita semua selalu sehat. Mungkin itu, terima kasih banyak. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Lurah mbok menawi badhe nambahi paring dawuh. Mun tiwas munggah mosok ora kersa paring dawuh nggih. Lek pun munggah ki syaraté loro, lek mboten pidato ya nyawer lah niku nggih. Nggih. Paring dawuh mboten kitang seklimah, Pak. Nggih, Pak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Pak Wakil Bupati dan teman-teman sedanten, rekan-rekan kula sesepuh pinisepuh Desa Wengkal, di mana dengan doa restu dari beliau-beliau sedanten, acara Kitan anak saya yang tercinta Muhammad Wisanggeni Jaya Diningrat saged pinaringan lancar, barokah, dan semoga menjadi anak yang bermanfaat bagi keluarga, bagi agama, bagi dunia dan akhirat. Allahumma amin. Amin. Bapak Ki Dalang Cahya Kuntadi ingkang kula mulyaken, serta ibu-ibu sinden sedanten, ayu-ayu Pak niki. Sindene. Nggih. Jenengan pun wonten bulurang nggih ayu lho. Nggih, ayu nomor 1 bojo kula. Lah nggih. Tidak tersaingi oleh siapapun niku. Nganti ora ngelem bulurah malah ngelem sinden, wo sampean disampluk parut cilaka. Nggih, siap. Nggih, demikian semoga acara pergelaran wayang kulit semalam suntuk niki saged pinaringan berkah, barokah dan manfaat fitunya dan akhirat. Allahumma amin. Amin. Sawere mengke anu bapak kula Pak Sis pun siap. Sik to, kula perlu niki klarifikasi. Niki wau wonten WA saking Kang Sis, niku enten pelunasan ditransfer teng kula. Nuwun sewu sing nanggap niki jenengan apa Kang Sis? Ngapunten. Nggih. Wong jenenge yoga kalih bapak. Nggih. Biasane niku bapake sing nanggap ning yogane. Oh, dadi jenengan putrane Kang Sis. Nggih. Oh, alah ngoten. Putra luwih dene angkat niki. Dadose sedanten ditanggung mriko. Oh, ngaten. Ngoten Bapak. Nggih, siap-siap. Terima kasih. Mila Nggih, ganti kalih. yang nyponsor niki lah Kang Sis Wantoro dari Nggih. Bulusari. Tepuk tangan untuk Kang Sis yang luar biasa. Nggih. Oh nggih, yang Nah, apa yang niki? kula hormati Bapak kula Pak Sis Tiara kali Ibu Sis ingkang kula mulyaken, Nggih. serta yang hadir bos kula Sinten? PT Borneo Jaya Sakti, Pak Tik niku bos kula. Oh, ngaten. Dadose nggih hadir, alhamdulillah. Mugi-mugi Bapak Sutekno saged pinaringan lancar, sehat, selamat dunia dan akhirat. Allahumma amin. Akhirnya jenengan luar biasa lho Pak Lurah. Disponsori kali Kang Sis, wonten Pak Tikno, niki rawuh Pak Wakil Bupati. Insya Allah sesuk bar wayangan jenengan bathi lho duwe gawe.
Alhamdulillah, Pak. Lho, niku lah tandurane jenengan wingi-wingi niku. Nggih. Ngundhuh sakniki. Oh, ngoten Pak, ya amin, amin nak ngoten. Nggih. Tapi ngeten, Pak. Kita memang tujuanipun memang untuk ben sedanten seneng. Oh, ngaten. Dadose kula nggih sederek kula nggih nyumbang kathah sedanten nih. Warga kula nyumbang sedanten, Pak. Nggih. Mboten saithik enten 10.000 orang. Dados jenengan pikantuk kathah dalan. Nggih. Nek kok ya tegelmen karo dalang kok malah nyambat jenengan niku. Pintere le politik liwat Kang Sis men aku ora iso omong apa-apa. Wah, jan. Nggih. Elok tenan Pak Lurah niku jan luar Nggih. biasa nggih. Nggih, Pak, dalang Nggih. budak Mbak Bu Sindian sedanten. Nggih. Mbak Niken niki Wayu niki. Niki kok Lek kalih Bu Lurah ayu pundi? ayu bojo kula. Nah, iya. Nggih. Nggih. Nggih, demi- Niku Mbak Lucy. Nggih, niki Mbak Lucy Brahman. Ayu niki. mboten? Ayu, Pak. Kalih bojone jenengan? Ayu kula. Ayu bojo kula, Pak, maksudnya. Oh, Nggih, nggih. Nggih. Nggih, demikian yang saged kula sampaikan. Kula nyuwun ngapunten kang kathah mbok bilih enten pasugatan khususipun Pak Dalang. Nggih. Kirang cocok rokoke napa-napa kirang cocok. Niku badhe kula tumbase rokok. Napa? Rokoke bos kula jare rokoke bos kula duta niku. Tapi sampean terus nyuwune sampurammil. Wah, lek mboten kula nderek mawon. Sampurna nggih purun, terus duta nggih purun. Sementing jenengan sesuk aman ra dikrawus karo bojone. Nggih, matur nuwun. Mugi-mugi Pak Dalang Pak Tahyo Kutati saged berkah barokah, saged dados dalang ingkang top sak Indonesia Raya. Allahumma amin. Amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Sembah nuwun nggih. Mas Hendi. Napa? Sing lunasi wayangan Kang Sis. Sing nyawir iki Pak Wakil Bupati. Lah jenengan modale napa Pak Lurah? Mboten guyon niku tandurane jenengan. Sembah nuwun nggih Pak. Niki nggih panjer wayangan teng hari jadi kapan niki penake? Sembah nuwun mugi-mugi ora lokak saya Pak. Tepuk tangan untuk Bapak Wakil Bupati dan Pak Lurah Wengkal luar biasa. Sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun. Wah, jan piyayi dek kaya ngono. Dadi piyayi yen pinter ngerti lamun to komandane wayang ki dalang, mula yen maringi wujude tandha tresna liwate dalang, aja langsung ning sinden. Ayo, Nah, ning sinden langsung itu tegese tidak beretika itu namanya. Ayo. Ngono kuwi, nggih. Mergo ki calone tak lembarne rono. Ayo ngono kuwi. Ngono. Piyayi le tata kramane jangkep ora kaya Pak Wakil Bupati. Ayo. Piyayine ganteng, resik, putih, padha karo Pak Lurah putih. Yen Pak Lurah Wengkal sing putih atine anggene ngayomi warga masyarakat Desa Wengkal. Ngono kuwi. Ya nggih. Ya Mak ya. Yo nggih pemanasan meneh. Ya sapa sing nembang? Yo Nduk Ken nggih tombo kangen Nduk. Ayo. Coba jumenengot. Hadir di tengah-tengah kita ya kuwi bintang dari Kediri Niken Salindri. Nggih. Sik saurunge nembang tak takoni. Sampean sing ngejob sapa? Pak Sis. Kang Sis Yohan. Dadi sing mbayari ya Kang Sis bakale. Pak Sis. Lah Pak Lurah modale apa berarti iki? Izin, Pak. Napa? Izin. Izin piye? Izin untuk Keramian. iya, Oh, ngono kuwi. Aku Kang Sis, sampean Kang Sis, ya toh. Mama Lucy. Mama Lucy ya Kang Sis padha ae. Sampe nak suara men to, Mbah? Mbah Sis niku mbah kula lho. Mbah Sis, oh, heeh. Nggih. Mbah Sis Wantara. Berarti sing nimbali jenengan Mbah Sis. Mbah Sis. Kula nggih Mbah Sis. Heeh. Mama Lucy nggih Mbah Sis. Heeh, terus Berarti Pak Lurah lek ra nyangoni ya kebacut, Pak. mbok menawa diwakili karo Pak Wakil Bupati iki mau nyangoni. Ya beda, Pak. Oh, beda. Iya, beda. Pak Lurah ndi to mau? Ngelem aku wayu tapi ra disangoni. Lho, ngene jer Basuki mawa beya. Sampeyan lek nembang apik, njogete becik, wis ta aja kuwatir. Oh. Mengko mesti diwakili karo Iya, Pak. Yu Nyamini, kuwi bojone Kang Sis Yohan, sing bakale paring tali asih marang panjenengan. Oke, karo lek Mama niku Lucy. lek niku Nggih. pasti. Nggih. Bener. Niku Mbah Sis sing lenggahe teng sebelahe Bu Lurah. Niku Mbah Huti Sis. Oh iya. Nggih.
Nggih. Ya gandeng sing mirsani wis ngenteni sampean kabeh. Ya salam-salam kagem sedaya para lenggah nduk niken Iki salindri. acarane napa, Pak? Hah? Sunatan. Sunatane sinten? Sunatane Pak Lurah. Ya putrane mau genah jlentrehke Muhammad Wisanggeni. Lho. Lah tapi kok sing nimbali Mbah Sis? Lho, mergane Mbah Sis kuwi wis ndaku putra Pak Lurah Wengkal dadi putrane. Dadi sing dihitanke iki padha karo putune Mbah Sis. Ngoten. Heeh. Terus sing dihitanke iki ponakane Pak Wakil Bupati, ngono kuwi. Pokoke piye carane kabeh iso dadi dulur ngono lho, Nduk. Oh iya. Ya didoakan semoga buat Mas Wisanggeni semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, sehat selalu panjang umurnya, tercapai cita-citanya, dan kagem Pak Lurah kalian Bu Lurah matur sembah nuwun sanget. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, kathah rezekine, awet leh ngomong anak putune, kalih Mbah Sis kalian Uti. Terima kasih banyak. Sudah Pak. Sampun nggih. Lho penontone ngono didongakne penontonnya. Ya, terima kasih buat para penonton yang sudah hadir di sini maupun yang lihat di live streaming. Karena sudah menonton Niken beserta Pak Cahyo Kuntadi sarombonge, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu panjang umur rezeki ingkang kusik. Pak Cahyo Kuntadi sak rombongan, kok sak rombonge ya bakul soto napa piye? sama aja. Oh beda. Sak rombonge tegese nggawa rombong rene, lek sak rombongan tegese kancane akeh. Ngono lho, Nduk. Ya, sak rombongan mugi-mugi jenengan sedaya tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah Allahumma. Amin. Mugi-mugi tansah pinaringan seger kuarasan panjang umur Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta munggah kaji Allahumma. Amin. Mugi-mugi sageta nanggap Niken Salindri. Amin. Ah ya wis laris kaya ngono sik kurang tanggapan sampean nggih ora nggih. Lek kanggone piyayi ulang tahun lek mengucapkan piye, Nduk? Ulang tahun. Kalau ulang tahun ya happy birthday, semoga panjang umur sehat selalu, semoga panjang umur sehat selalu. Nggih, selamat ulang tahun ya. Iya. Nah, selamat ulang tahun. Kanggone wong nikah selamate piye ucapane? Sakinah mawaddah warahmah. Wah iya, selamat menempuh hidup Itu baru. baru. Lek kanggo cah sing disunat nih, selamate piye? Selamat menikmati. Terus? Selamat menikmati. Itu kalau dikitan itu bentuknya gimana, Pak? Wah. Itunya kok bisa dikitan itu gimana? Istilah dihitan ki diislamke ya. Nuwun sewu, nggen alat vital. Nuwun sewu kuwi kudu ngerti mergo iki agama, Nduk. Nggen pepucuke alat vital kae, kuwi iki janjane reget, itu adalah najis. Ketika tidak dihitan, tidak dipotong, itu akan menjadikan sumber penyakit dan kalau beribadah kanggone wong Islam, salat ora bisa sah mergo sik enek najise. Mula padha karo Mas Wisanggeni iki diislamke karo Pak Lurah. Mula dihitan. Oh. Berarti kalau sunat itu harus orang Islam aja. Loh, ora mung Islam, malah mbiyen ki ning Eropa, para putri, para wanita Eropa nate demo. Nuntut supaya mbuh agamane apa, piyai kakung kudu khitan. Pamrih apa? Men ora ana penyakit sing ana alat vital kuwi mau. Oh, gitu. Berarti menyelamatkan ya, Pak, dikitan itu. Menyelamatkan dan juga mengenakkan, Nduk. Piye lek ngomong ya iki? Berarti kalau seumpama kan udah dikitan, sekarang dikitan Mas Wisanggeni ya Pak. Terus jelek pemene enek regetane berarti ya dikitane. Lah lek angger reget dikitan ya entek Nduk suwi-suwi. Dadi langsung jenengan enek regetane terus di sunat. Wes piye ya lek nerangne. Ngene Nduk, iki lho ya. Wes ngene ya. Bentuke ya ngono kuwi, Pak. Iki agama lho iki ilmu lho iki. Iki
Dadi ngene iki Berarti ya. pucuke ijo. Apa? Pucuke ijo. Heeh, mergo bar digedhuk ning tembok sing rupane ijo ngono. Kok sing tak terangne. Iki pamane ya. Lah iki sing dikitan iki, dipotong des iki akhirnya kan ilang. Ilang. Nah, iki ngene. Lah ngene iki kaya anu lho, kaya helm lho nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing reget iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki. Sing dadi sumbere virus iki sing iki, ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggen itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitan iki ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Oh, lho cara anu enek lho, kitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Alah mbuh aku mumet dhewe to nyauri awakmu susu. Lah intine ngono kuwi dislamake. Ha mula kuwi pepucuke ngalafita sing dikethoki jenenge kulup. Mula nang nggen wayang sosok he kulup maju lungguhmu. Piye kabarmu kulup? Kulup kuwi mesti anak utawa putu sing lanang. Nah ngono kuwi. Kulup kuwi pepucuke ngalafita kuwi mau. Oh. Lek wedok ora kulup, kulupan. Ayo ngono kuwi. Paham? Iya. Paham. Ayo. Wis to susu lak ngerti dhewe sok nduk kowe. Wis ngerti bakale. Iya, ngono kuwi. Wong kabeh ya nglakoni, kabeh ya bakale ngayahi bangsa kaya ngono kuwi. Lah saiki minangka tandha tresna, ayo. Aku tak nyuwun iki kadang-kadangmu dulur-dulur fan beratmu mau wis meling, ya kuwi saka Sanidi ya, Nduk ya. Nggih. Nah, Sanidi diwakili karo Mbak Tutut kuwi ngersakake pangkur Semarangan Niken Salindri. Ya, kaya ngono kuwi. Piye siap? Siap, Pak. Oke, luar biasa. Ya, coba diaturake. Sama nyuwun pangkur Semarangan to, Mbak? Heeh. Kayak ruru wae. Mula lek urung-urung iki dudono lho. Oh, iki lho pangkur Semarangan. Wong duwe penggemar malah diseneni Niken ora. Aku lek karo penggemar kuwi basa malah kok seneni ora. Lah Mbak Tutut iki kalih kula wis pun Wis plek ya? nggih. Ah iya, aku kalih Bukesi wis plek-plek. Ayo ngono kuwi. Ayo, angger mencolot mudune plek-plek ngono kuwi ayo.